Oke, kita lanjutkan hari ini dengan mencari es kelapa muda sing panggoniku ning pinggir sawah dengan udara yang sangat segar sekali. Lagi ngombe es degan guys sih. Suasana pinggir sawah. Es degan. Orang tulis. Nah, ini menikmati suasana sawah. Pas es kelapa muda. Nah. Suwejok guys iki. Fotografer kok cek sak ngene dhewe. Sik opo urung duwe gaji tetap iki. Dua asisten. Ger guys. Ger. Apone gratisan?